pemantin baru. Selamat menempuh hidup baru ya, Mbak. Semoga cepat dapat momongan. Amin. Piye, Mas? Ndang oleh momongan ya, Nok. Nggih. Derek nyengkuyung. Donga pangestu awake dhewe ya muga-muga ndang pikantuk putra. Nggih, ndang oleh momongan ndang duwe anak ngono kasarane. Amin ya, Mas. Kaya awakmu wis prucal-prucul wae ngono. Apa ngerti? Sangger gosokan ngono wae ya dadi lak ya repot. Kosot wae dadi kok kowe iki. Lah iya. Kaya wedhus. Jenengan to? Ya sing ngomong. Lah nggih. Ya, ya dipacet ayo. Saben-saben ma